Apa jenenge ya gludak-gludak. Apa sih, Roh? Luru klambi. Luru klambi. Heeh. Dikeloni bukane turu malah glodek-glodek nang kene. Ngapa sih, Roh? Tak kira Rika wis turu. Ya rung turu, keloni malah ra ono ke malah glodek-glodek. Oh, Mama ngerti. Mama nek dhewe duit nang kene ngreno ilang ana kiye toyule. Toyul desireng reh. Ngaku sira. Berarti yang toyol Rika mamakne toyol. Dengkulmu amo mamakne toyol. Sira malah diomongi mangsuli ngono. Nggo ngapa duite? Lu ngenet. BBN. Nggo ngenet. Mangani mesin. Oh, bocah jenera masuk akal bes. Sekolah disangoni, dueli sekolah arep dolen, njaluk duit tak nehi. Isih kurang. Wis men ngono, esuk rapang tak sangoni sira. Dua wong wis soleh. Soleh.